Maisa Budaya, ada tari rambok, singo barong tanding bersama Grow Audio. Biar busanane sorae motor rubuh orang srogumoro saya tidak ditulodo budale Mahesa Budaya. Ayo lo dikepenake asik lo Grow Audio lagi bayayan. Ayo esek-esek kebiar busanane sorae motor rubuh orang srogumoro saya tidak ditulodo budale Mahesa Budaya. Iki lo goyangane ayo lo rambok tari siko barok kali song tulung agung. Kebiar busanane sorae motor rubuh orang srogumoro saya tidak ditolong
Cakra Maesa Budaya Cakirun Bapak Mirun bangga tetap semangat Pak Kirun awet muda lho iki gentayangan yen awan ora doyan mangan mung klisian yen dalutan bisa turu katuran pinarak Mas Monyet kalian kanca-kanca tansah mikirake sliramu wis suwe pisan nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku dimen mari kangen katon sliramu sumandi gentayangan yen awan radoyan mangan mung pisian yen daluman bisa turu amung tansah mikirake sliramu wis suwe pisan dadi saiki ketemu eloke wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi wah iya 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 alat loman iki celenge alat man celenge metu man sapa man iki man Mak Didi iya damnya budale prawat jopol anite turangga agawe ora ing praja gumara anggatari sayang tikridane Maesa Budaya ora apa-apa man iki mau terus kepriye wis penak man kantor wis bleset was oh iki celenge rada alot to poel man iki celenge alot banget oh iya iya celeng kok baguse kaya mangkene iki celeng endi to celeng endi katon abang branang ana sak sising jagat kulon weh sapa kae ngono para satria-satria Maesa ing budaya ya
Ayo. Ja. Oh. Lah. Ayo kono. Oke. Yo. Sira padha sing waspada. Padha sing ati-ati nggih para satriya. Sira aja nadak kala mangsa ya iki Sang Prabu kala Sregi. Kang samangke muncul sajroning alun-alun kang badhe amboyong dening Dewi Sangga Langit waduh. Ayo siji koko siji yo tanggap dak lipamu mangke yo rodok banter wae iya kono wae nasi nanti ngantuk di tangan
rupane keman. Pokok ora berono utuh. Lah iya. Tegok pate Mas Udres. Pupuan. Ayo. Apa iki? Yo. Oh. Yo. Oh iya. Ayo. Koyo ingkera. Os. Yo. Oh. Yo. Tilek ning semarane tekan. Jajale kok jajale. Ayo, rada banter ae. Ayo mau. Iki lho. Lah tambah dijar. Iki lho. Ayo ngono. Ayo. Yo. Jajale no. Ngene iki lho. Sing temare. Sing lagi yo ngene iki lho. Iya. Ayo lho Pakmu. Pokoke pangkapan iki lho. Ya ngono. Ayo ger. Yo. Wes entek. Ayo Rut. Iya. Brengsek Rut. Ayo Rut. Brengsek Rut. Allah. Oh. Ayo Rut, abang Rut. Ayo kan aku ternyata sik rasa ger. Kayu terbis ini sakit. Lo. Rut, ayo. Mas Kirun musuh iki yo. Ayo Rut. Brenges Rut. Ora wani brenges sopo. Yo. Peteng masih peteng. Yo. Yo.
Ayo. Raya. Ayo ger. Maju kabeh ger. Oh. Sing endang sapa tut Mas Bambang. Ojo Mas Tut wis putu. Mas Bambang. Bang. Ayo. Ayo teno ger. Pastor ini ger. Bakayin. Royon ger. Ora wedi. Ojo. Yo tapani. Ojo. Ayo. Apa bakayin? Tumbang. Ayo raya Wes kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya wes kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya. Mus kepara ya sudah tidak kapal matur nuwun para wadya amang saling jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya. Sarung jagung apoteka bacut tresno tarewangi korban jiwa raga laku adotan ngarsula watone sesandingan agak wis sengsam rasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding mung tansah
sarung jagung apoteka kacut tresno yen tan weruh sadina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Sing irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saradoning anggo mesam-mesam angruce tatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kondom ning sliramu ning aku isin mring wayangan uripku jebul amung impi kanyo sing irang manis kanyo sing irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saradoning anggo mesam-mesam angruce tatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kondom ring sliramu ning aku isin mring wayangan uripku jebul amung impi kanyo sing irang manis nggih tidak mas no mulai good ya no Abel ayo Osi oke matur nuwun Awesi Yesi ye Bisa omong. Untuk ngomong Mbak Devi. Aku wis kowe.
Ayo manut bopo ger manut bopo. Weh manut bopo ger. Yo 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 barengane gawe kuwi. Ayo tanggal 20 kuwi gawe kuwi ae ha. Yo. Drop, gondrong. Ayo dong. Andine ayo. Manut bopong ger ayo. Iki wis pantine enggal Yun Bali. Kali siji-siji diaturke bopong enggal Bali. Arengipun kesupen dumateng para kanca-kanca. Samangke untuk tanggal 13 wis pira Mbak Siti? saged sowan wonten ing Desa Panaran siang kalian dalu. Besarengan kalian Turangga guyub rukun amburadul. Lagi Amerika ingkang terakhir wonten tari rambok singa bareng tanding amuk kasih pagelaran wonten ing dalu menika. Dumateng UMKM Bahkan Raya untuk dalu menika terima kasih, ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Kami nanti keluarga besar Maisa kebareng Yun pamit argi matur gungi